Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nganu dibalik sadar, tapi dibel balik kuwi gak kena ya. Lha ndi habis? Yo ngapusane enek. Walah, nggo jajan opo cah iki? Tuku apa? Ini tangdo dipangan ning gene Mbak Timah ka? Enggak, mau alir. Ndang do dipangan. Walah, gorengane anget-anget gesek panas iki. Iki lho kon nyemakno Dinda ngaji, elah iya. Wis bar porong. Kon nyemakno Mbak Ana, Cek. Kowe kon nyemak Arab maca ku yo ngratul-ngratul malah diguyu. Iya, antara ba karo na kok tak. Ya wis gerang, Din. Bakwane anget-anget, guys. Ote-ote. Anget-anget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pembukaan nih, guys, pembukaan. Halo, ngwaleme wis aduh mama. Aduh mam. Oseng godhong kates yo enek, sego enek. Dolan wong ape rene kok. Mak, kowe tukok nopo? Kudu mangan nopo? Ya. Bayani anak lanang iki. Karena aku ya kudu mangan sembarang kalir wong. Aku nggih bali lho, nggih adus bloko iki lho. Setengah papat teko omah. Awakku mbah rusak kabeh kok ngene, Gus. Anu biang keringat jerene. Perlu piye gruntusan kabeh ngono ku lho. Jerene nek dokter ngomong ki nganu. Aku kira seneng ngomong. Lah itu ku bakso mbek Adik. Ya, ndak mbek Adik tak kei dhuwit. Gak usah ile iki aku. Oh sing godhong gorengan tok jeren yo ladu ngono. Iya, enek sego yo enek, jangan apa? Bleketo yo enek. Sambel teri. Entung-tung teri yo enek. Alah pokok guys. Lontong gitu turu. Lasari nganu lasari kuwi lho piring isore. Apa nek godhong bilah. Anak kan wis tan minyake. Lho iya lah ngono gak penak nek nyonggo kuwi lho batinku ki. Lontong sambel, guys. Nang do dipangan Ya kuwi. Ndak dipangan. Walah lah menyala sambele kok ngantek koyo ngono lah. Enak kok kuwi. Ayo. Sambele kok. Maaf kuwi ora seneng iki. Mbak Ana ora seneng iki, guys, piye sik kuwi. Gak pada seneng kontong. Ya mam sego apa tumbas bakso kono lho Mbak Adik. Tolong mak dhuwit ning dompet kono lho. Nang omah ya. Karo Pak. Kong, kilo tukokno lontong anak wedok nu dik sore nang dimam kok. Kae sampai putune kangen leh, tinggal ning Tegalan ae, Dek. Bayani, apa yang bumbuk kene le? Nggih. Wong ape sekolah sesuk, Dik. Sesuk sekolah. Piye? Cek panas tenan ana. Ning kene mandang kene sisan. Lah yo ndang mangan, Piye? Jere emang lah nek timbang diatur kalau gorengan tawar. Jangan semur iwak yo apa Mbak Pur lho cek tak kene kulkas. Lah tuku lontong akeh-akeh malah gak ngecek ngono. Ora nek sing ngeterno rono yo tak kene kulkas ngono. Balik nang lontong. Gorengane anget-anget ya. Denger mangan lontong sambel. Ya yo. Favorit. Tak. Lampuh awakku iso kok ngene nang nemen tanganku. Iso sak kujur ndek sore iki aku rak nggone Mas Arif kono. Ya Allah, De, awakmu iso kok ngene, De. Ngono lah aku iki dikeki minyak tawon. Lah tak kei minyak tawon ki malah ngono iki. Yo bener anget-anget, penak rasane tapi bengi malah kok ukrap. Bodi. Lho, bodi piye wong kok keringet gatel kok nganu kuwi, Dik. Wong koyo keringet bayi bruntusan ngono kae, Gus. Jere tak gawe Pak Wahyu ki dipenging anu. Penging keringet-keringetan. Kon ning asenan lah gak babar pisan aku. Ayo ras do mregae kon ning asenane iki.
Wong iki koyo bayi ngono kuwi lho. Nek kena keringet elek terus gatel panas ngono kae. Nek tak nggo mergane tegalan ki yo gak, engko nek pas gatel nek wis teko omah. Kabeh merintis ngono kuwi koyo kasat ngono kuwi kok. Biang keringat jere nek ngarani iki. Terus keringeten alergi keringet. Lah piye nek kono ngasenan ae ya ora mergae. Babar pisan. Wong iki mang tak kai wedak bayi kuwi guys. Lah wong kok ngene rik. Koyok ngene tang kabeh sekujur tubuh pokoke. Geger apa nek tak nggone klambi dawa malah walah. Iki wis tak coploki kabeh guys, tak nggone klambi sing adem-adem. Yang kok ngene. Tak wae wedak bayi iki mang. Pokoke sekujur tubuh ngene iki kabeh. Kita gone-gone Pak Dokter ki ora diweki obat, cuma dikei saran, dikon apa? Dikon tumbas. Sing apa nak? Detol, sabune ya kon sing sabun gatel kuwi sabun Detol. Karonan kuwi lho napa? Sing anu bayi ngono kuwi apa enak? Nek gak diantara Herosin ya karo Kaladin nggih. Pokoke san dipenging nganu guys, dipenging sumuk-sumukan ngono kuwi lho, dipenging keringetan neh. Lah mergane tegalan ra keringetan ya ora nganu lha piye? Lah kok ning ngasenan iki rak ya terus piye? Nasibku. Kae jek ambek putune, jek kangen-kangenan. Aku ki suwengine ra garuk-garuk ora iso turu ya Allah. Nek gak kabeh nek trimo tangan-tangan tok ngono wong dodo geger weteng sing ora iki cuma kentol karo rai. Iki kentol lah ya pating celekit ya nganu ngono gak nemen. Paling ki nek ku ngarani kok nganu, tak omongi wong yo kocek jagung ngono Dik. Jute yo nganu. Tak gawa ning iki lho, tak tekokno mantune Warsini, Pak sapa Paris. Iki biang keringat. Loh, iya di rumah semua toh? Aja di kasur. Piye? Lho, sekenen tak? Tak jalukno nedoke sego ki sak embuh, wong nek adang wagi. Heh? Lho ning cucupan jek ora? Cek wake. Lho kemang ki tak delok apa ngecukno. Ning bontot. Lah iya kuwi sego kok nganu. Sego kok Tegal. Malah empuk nah kuwi ketoke. Ndang anu ah. Nah. Kerupuk ya enak kok ning toples nok. Lawah kerupuk. Namanya. Lawah kerupuk ngono lho. Alah. Adik, mam apa ora, Nduk? Lah iya, bathu mbek ibu, Nduk. Guys, Pak Su. Magrib, guys. Lah iya. Sudah Ramadan. Nah, mam, Nduk. Cek mandi. Lah teko langsung sinau. Kok teko minggu ya ki, Mang. Tekoki kondi ae kok jere belajar. Ngapalno Dek iki, ngapalno gerakane pramuka, ngapalno ngaji. Naura ya. Ngapalno Naura. yel-yel pramuka Dek nganggo yel-yel, kok saiki model saiki kok lah yo. Naura ini menden nek latihan ngono kuwi. Dinda ning bapangan, ning ngene Bature. Dari jam 6 rek wis. Lah momeng iki tak suweneni nah. Yel-yel kira masa kok jel-jelan kuwi lek. Ndegake kluyuran apa ning ndi? Ya Allah, Bu. Angger teko kono ki mesti aku dikirimi videone, dikirimi nggone. Lah ya gerakan pramuka kuwi lho nek dienggo pramuka bangeten. Aku pramuka ndek pen ora ngono kuwi aku. Ndek iki lah wediku ki nek kluyuran kok ndang ya aku ngono. Dadakan. Oh, lah aku teko-teko nyanyi karo kayak dikei wong koyo nari gitu. Lah yo saiki lah ngapalno gerakane kuwi barang ambeken lagune. Ijek ngapalno ngaji, ndek iki kandhane mumet dhewe kok. Kowe nek cek kurangan ngono le, panganlah aku tak mangan sego. Wong mangan nek piro? Kalau saya kan begini, gimana? Kowe ambil Ya ora apa-apa ben lemu. Awake yo
ora iso lemu. Mbah kerokan ae, guys. Jane yo ora keringetan tapi kok yo kowe entang melok mamle, kae kentakine nanti mamle. Kae didulang ayah nang. Dulang ayah. Wis. Negake. Wis ngantuk nek lah mbuk kene apa piye. Jane yo anggek jam piro le? Paling jam 8-an kuwi. Jam 8 anggekan. Ngantuk. Lho wong udan ngene rek nekat iki lah apa Gus. Lah ben kodanan ning dalan. Udan nak Mas. Kuwi lho jas hujan ndi iki lho. Ning TV iki lho. Digawa. Ngono ki atok do turu kene ngono tak geno ngono. Omah sing apa genjong sapa le? Mbok yo leren sik engko malah kodanan ning dalan kalau jas hujane digosekna. Engko persiapan. Udah 3 apa kaya apa? Ya engko nek deres ora leren ning omahe wong ngono. Deres ngono tek malah. Kuwi nek gak nggone Burini ya nggone iya. Oh, alah kucing iki nggone arah iki. Ngene arah lho wong gremes udan ngene dik iso malah nekat mulih lho. Aku ngrasakno anakku lanang yo ya. Wong dikon turu ning mboke kok ya ora kerasan mo. Ning kene peh motor barber ora. Tenang jere. Bangeten. Wes, sepatu kuwi sing diulek-ulek. Kandhani kok wong ki nek wis kadung cinta ya wis ngono kuwi. Kadung cintrong, kadung cinta. Duh, kucingnya apa diterak, Bu? Anu anek ya Allah, Mas. Anu, anak wong ape tiba ape jeblok kucing cilik. Nabrak apa Dek kemang benek mak berak ngene. Ya Allah. Kucing arek kuwi ape diterak wong kamang lho beneke layak manjerit. Badanku apa? Walah. Tek mak berak ngono mang tek apa ngono? Ndak nerak pondasine Mas Arif kuwi apa piye yo? Ngulon-ngulon. Kaget aku jurit. Apa nerak kucing, guys? Lah kucing sakmono rek gak bener sing numpak motor gak ya wedi kucing sak simplis ngono. Kok medeni wong ora dikek omah kuwi. Matur nuwun ditukokno lontong, tukokno gorengan. Cek loro guys tahu isine. Tindang kek bar mantuk ngaji. Omah. Golek sarapan, guys. Tangine santai. Kerinan. Ora apa? Golek sarapan, Mas, nggih. Mboten kula wis ganti. Walah wis mateng nek masak. Alah. Sing cah lanang-lanang yene mateng. Dese iki kayemen. Pagane ndi-ndi tangiku terus walah merdeka. Terus udah nek. Mboten prai Mas ki gak ana sing ngakoni. Dinda sak semuanya niku tak golekno sarapan ae aku. Aku ki jam 3 ki wis tangi, tapi wong mikirku ora nendi-nendi yo alarm tak pateni mbok neh. Ayem. Lah nendi ora entuk orderan nek. Yan. Kowe ra yo gak entuk orderan ya. Lah ya aku mulai santai yo muk giling gombal terus tak tinggal mbok neh ngono ae. Ngono yo gak iso turu mbok neh wis kulino alarme jam sakmono ki yo.
Sampai nganulah yo gak iso turu, timbangane glimbang-glimbung ndang tangi. Terus jam 4 tangi aku. Yo ndungu radio ki kaya kok ngipi Yo isa-isa yo terus nyapu. Lah pokoke wis ngantek esuk ki wis tak golekno sarapan ae nduk aku ngono. Ayo tak golekno sarapan ae. Endi Mbah Kung mong tak tukokno lontong kok. Ning emper kono wong e. Wis bar isa-isa. Kok kayak bajuke wis karek menteri wis dibilas Dik Dinda kemang. Terus iki lontongnya guys. Lontong sambel. Lawoke bakwan karo tempe. Sego pecel. Wis ngene dadi. Aku mang petukan emas sing wong mulus ku lho ya. Ning tuku sego pecel ki mang ngantri ya. Tak tekoki, sampean ki mbaone nggih endi Mas aku ngono. Kuwi lho Mbak, nggonku ki Magersari. Sak bloke pokoke tower-tower kuwi ngono. Apane nggone Pak Detres. Pak Detres sapa? Pak Detres sing wedok jenenge yo ngasih ku lho Mas. Oh, Tres Prenjak ngono nggih. Kuwi aku isek ngidul, Mbak ngono. Ki lho Kong, sarapan Kong. Lontong. Lah kowe lontong pas sego pecel. Milih ndi? Apa ning kene misane nya? Ndang tak peno sendok. Tak peno sendok iki lho. Dadak jere tandurane iki ora jagung Mas kuwi. Tandurane iki lombok, tomat, ngono-ngono kuwi jere. Wong mulus kuwi lho, Kong. Sopo lah jenenge aku ya gak roh jenenge cuma roh wonge. Kuwi tak adine Bu Sugiem kuwi apa Ipen ambek Pak Tarjo ambek Bu Sugiem kuwi. Sing ana ngopo? Maksudnya iki gak nandur jagung, gak nandur apa, ndeke tanine mbaon iki dikeki ya tomat, bangsane melon, terus lombok abang sing lombok tampar kuwi, jere ngono-ngono kuwi. Aku ning kono pirang-pirang tahun gung tau Mbak, aku gung pernah nandur jagung ngono jere. Do omong-omongan antri ngono ki mang lho. Ndang ki lho, wis tak buka. Mau tak buka tok. Hasilnya ya padha ya. Mbok. Ya. Engko Dinda. Niki Pak Agus tak bukakno lho, Kong. Ya lho. Engko Dinda. Dok. Kene Dok. Melok badu Dok. Tak pekno piring, Kong. Lasari piring gak penak aku. Aku masak sego engko awan ae. Dok. Mbah, masak apa iki engko? Santai ya, guys, ngono nek bakul nggih golek sayuran. Kene angkat ah, ada iki kene lho. Kayak ngisor sing. Lah mikirku walah nek mbahku wis pecel drathuk lontong timbangane lontong ki tak tekokno kok ijek. Ya lah lontong ku sarapan teng gak netekel nah. Pare sik. Posisi lah. Nambah-nambah cepon ya iki. Lah yo, lah nek kira-kira aku urung piye mulai nggone wong nek nganggur tak iwangi ya mbebet tepun. Nek kira-kira gak nendi-nendi aku. Ora nek lagi cilik kok. Lah yo santai. Golek apa, Duk? Piting. Nang sarapan sik dulang. Nggih. Tak dulange sik engko ben wong kuwi nek kadung macak ngono suwene mbah ora diloloi. Kaya manuk ngono ndak. Gak temok pitinge. Tak dulang ya. Sego pecel napa lontong? Sego. Mek sendok dhewe ya. Lha kuwi wis tak bukakno kuwi. Arek mek sendok tok. Ya iki sing lawohe lontong ku mengko didhewekno. Ora diwarno.
Apa saiki, Pur? Di motor ndi sing abang kuwi? Sing kok wae dindah? Iya, mari tidak. Montore piana jadi persis waem. Lah rupane piye kak ya abang koyo ngene dindah? Ya, tak delok ya. Lho ireng ah. Kalau memang didol baterai speed